Mbregegek ugek-ugek hembel-hembel sak dulita. Lae. Mengko to nggih anakku Nala Gareng. Kula wonten timbal Kanjeng Rama nimbalaken putra kula pun Drajit. Drajit. Petruk. Ana apa Kakang Prabu? Nimbali kadang waku Kumbakarna. Oh iya iki malam Jumat kliwon. Orane yen dong kumat kabeh. Bagong, kula wonten dawuh Kokoh Rabuk. Kokoh Prabu, Kokoh Rabuk. Mula Rabuk ora tekan petani tok kokohi dhewe ngono. Wong ndapuk ora oleh githoke. Piye ta? Raden Gunawan iki bagus nglungit. Kowe kaya dingklik ngono kok Raden Gunawan. Pancen tak akoni rupaku elek. Saiki pilihen. Rupane elek, atine apik, karo rupane apik, atine elek, apik endi? Pilih endi? Ayo pilih sing rupane bagus, atine apik no, Gong. Ya ora adil to. Tong donya iki tetimbangan iki ana loro. Telu ki isen-isen, loro ki tetimbangan. Kok iso iya? Bunga susah, padang peteng lanang wedok. Nek telu isen-isen. Surya Candra Kartika. Lho. Esuk awan sore, surup tengah wengi bangun. Lho. Oh iya. Mangan ngombe buah. Lho, telu to. Apa enek? Lho, iki isen-isen kok ngandhake kok iki. Dalang yoga pesinden telu to. Lah pelawak ora katut kuwi. Kuwi bintang tamu, mula jenenge bintang tamu kuwi. Seni sak jabane awake dhewe jenenge bintang tamu. Nek ning tambahan sinden ki ora bintang tamu ku ya mung pesinden tambahan ngono. Nek penyanyi ki bintang tamu, marga ditunggon grup gamelan. Lah iya. Atiku kuwi apik rupaku elek. Tak akoni. Ning aku seneng dedono, sosialku gedhe. Lho. Piye, sedekahku ora mandhek. Apik. Bagus rupane wae nganggo dasi. Nganggo jas, nganggo kathok dawa sepaton. Ning maling piye? Apik kuwi. Ya ora apik iya. Rupa elek diapikke iki waton ragate ning isih kok, Tru. Tenane ha iya. Operasi to. Lho. Gedung pesek dimbangirke iso waton enek duwite. Mripat sipit dimblalake iso. Lho. Ora perawan diperawanke wis iso. Oh, operasi to. Ini bojone Gareng ya baru operasi. Operasi apa? Badhok kurang operasi. Gelem ya ngono, ora gelem ya wis. Nek pengen ayu nek kumpul ya dikeki ditutupi koran raine. Ditutupi koran. Ha iya no pengen rupane ayu ya goleke bintang film sing ayu ae. Tuli aja padha padudon ya nggih. Kowe tak timbali sowan mrene iki ana telune nggih. Kaya ngapa mungguh gembiraning atiku. Dene swasane Karang Kedempel kene tansah pinaringan wilujeng niskala ya Tuli. Apa maneh jroning betarengan Hambangun Karang Kedempel. Katon oleh pesayuk sayek sayeka kapi. Ora padha bedak-bedakake kuwi kulite wernane apa, klambine kuwi gambare apa, agamane apa, lan kuwi wonge sapa. Anane mung tansah rangkul-rangkul. Ngatonake marang manunggaling cipta rasa karsa lan karyane nggih. Wah nggih mo. Kula piyambak inggih unjuk syukur wonten sanipun pangeran kok mo.
Dene para warga kareng Kedempel pinaringan rahayu wilujeng mboten wonten langsung nggih menapa dipun dongaaken mawon nggih mo. Mugi-mugi ngantos benjang akhir jaman kareng Kedempel tansah manggih rahayu wilujeng nggih mo. Banyu mili pamujiku dole. Anak putuku padha tak kudang bisa urip mukti wibawa lan antuk kamulyan saka pangeran nggih. Amin. Mugi Gusti ingkang Maha Agung tasangi jabai dhateng kudangane kakek niki wau. Karo meneh kudu eling Kang Gareng aja nganti dilalekke apa truk. Ngerti ya? Kamardikaning praja kita iki mbiyen dudu hadiah saka penjajah lan ora mudhun saka langit. Kamardikan iki mbiyen diarah kanthi gumlundunging sirah ditebus kanthi banjir marus. Lan biyen wis ana kerampunganing rembug saka para kawula sak negara. Yen negara kita iki mujudake negara kemanunggalan utawa negara kesatuan. Mula kang mengkono wis wajibe yen bangsa kita iki kudu nglestarake tetep mujudake negara kesatuan mau. Ngene truk bisane lestari ya kudu adil oleh mbagi ulu pemetu negara kita iki ya truk. Bener aturmu Gong. Ning ya aja lali ya Gong. Bab apa, Truk? Sing jeneng adil kuwi ora kudu padha. Adil kudu manut marang wewenang lan kewajibane dhewe-dhewe. Kejaba saka kuwi, Bapak Semar ya ngrumangsani sing jeneng pamong mau ora bakal bisa tumindak apa-apa yen ora disengkuyung dening sing padha dimong mau, Gong. Ngono. Iya. Bener kandhamu, Truk. Kasih menika mo. Piye dole? Niki wau kakekne oleh ngudang dateng anak putu kok ngendika anak putu bisa urip sing mukti wibawa tuwin pinaringan kamulyan sing pangeran niku karepe pripun kula nyuwun dawuh mo. Ngene ya dole. Sing jeneng tembung mukti kuwi kahanan kang kasat netra. Mula titikane ora angel. Upamane kae Pak Warsina Sleng kae wah omahe jenggaran. Mobile ning nggon garasi kliwat saka loro. Asune pirang-pirang. Bojone ayu. Lah. Kuwi wis mbukteke yen mukti. Kebutuhaning ngomah wis kecukupan kabeh. Niku mukti ya. Lah nek wibawa kuwi sing piye, Pak? Wibawa kuwi sak temene mapan ana nggon tindak tanduk muna-muni lan watake wong kuwi mau dhewe, Gong. Malah ana piwulang sing ngendikake kanggo ngudi supaya wibawa mau padha nganggo sandangan pa 5 perkara. Pa gangsan iku napa mawon, Mo? Palima kuwi sepisan yaiku pinter. Kaping pindho piguna. Kaping telu pilah. Kaping papat ora pilih-pilih. Kaping 5 yaiku ngedoi marang piyala nggih. Wah. Palima niku mo. Iya. Terus niku babarane pripun mo? Kula nyuwun dawuh. Mengkene nggih. Kang disebut pinter yaiku sugih kawruh. Sugih pengalaman, sugih egoh lan pertikel. Niku pinter iya. Banjur piguna, yaiku bisa nanjakake kawruh lan kepinterane ingkang wigati kanggo murakabi marang bebrayan, murakabi marang kulawarga lan murakabi marang awake dhewe. Kuwi jenenge piguna. Lajeng tembung pilah mau mo. Pilah yaiku ngerti empan papan lan uga orang ninggal marang tata susila. Tansah sangka hormat marang wong kang pernah tuwa, kang sarta tresna asih marang sepadha-padha kuwi jenenge pilah nggih. Lah nek ora pilih-pilih, Pak. Ora pilih-pilih yaiku yang dicacat aja serik. Yang dialembono ya aja banjur gegeden sirah. Tur tansah merdika uripe nggih. Yen nuju sugih ya ora mbungai, ning yen pinuju kekurangan ya ora ngresula.
anane mung sarwa muji syukur kersane pangeran, Gong. Niku ora pilih-pilih. Iya. Ingkang wekasan ngedoi piyala mo. Ngedoi piyala yaiku semingkir saka tindak maksiat. Ora seneng rasane marang alaning liyan. Yen ngendika ya tansah raras arum, ora kulina misuh. Merga yen kulina misuh mono bisa nyuda marang kawibawan ya nggih. Kowe mau tole sandangan kang bisa jalari wibawa nggih. Wah, nggih. Sembah nuwun mo. Lak lajeng mulya niku sing pripun mo? Yen kamulyan kuwi pepangaring saka Gusti kang nyipta jagat dhewe kok nggih. Sabab ana lho tole. Wong mau ketoke mukti wibawa, ning jebul ora mulya uripe kuwi ya ana. Lah supados saged mulya niku mawi mergi menapa nggih mo? Lah yen kowe kepengin urip wantuk kamulyan, carane kowe ya padha netepana marang apa kang dadi piwulanging agama kang sira rasuk nggih. Sabab jroning kitab suci mau wis kebak piwulang kang anjop marang kamulyaning urip ing donya lan urip sakwise mati. Apa kang dadi pituduhing padha tindakno kanthi lahir batin, aja nganti mok tinggalake. Dana kang dadi larangane lan tindakno apa sing dadi dawuhe. Kuwi nggih mungguh dalan kang anjop marang kamulyaning urip. Wah, sembah nuwun mo, matur nuwun. Mugi-mugi kulawarga kula sedaya saged nindakaken dawuh Rama niki wau. Kejawi sampun dipun dawuhaken kiyaine niku wau, mbok nggih babar pisan tama. Anak-anak niki diparingi resep supados slamet gesangipun menika mawi mergi kados pundi mo? Iya, Dole Petruk. Syarat supaya slamet kuwi ana nggon tembang dandang gula sak padha iki nggih. Sing cakepane mau wis kaprah kepireng dening brayaning tanah Jawa. Iki mujudake resep keselamatan sing ampuh nggih. Mbok Cobima dipun sekaraken kepengin kula badhe mirengaken inggih iya. Tak tembangke dandang gula ya wong aku njaluk mengko ditampani yaiku gending Mudatama terus bribil gonjol. Wah nggih, waduh. Iki jan tembang kuno tenan iki. Wis arang-arang metu ya iki. Mudatama bribil gonjol kalah karo pentil kecakot. Mula ya iki di babar ning kene mumpung ini kesempatan. Iya. Marajaba wigaten tembang dandang kula iki nggih. Werti ningkang warasita cinarwi uruhing kukum iku watet ira Atuh marang ayo atuh marang kanis tane pamitra puniku weh resepe nanoi ingkang yarsi dandang kok ngambah cilik terus terus. Iki kaya ketoprak tobong ae, Bang. Ketoprak tobong ae rak anu to. Mikir rak bathok ning dhuwur. Nek liya omong ki mung ngene wae ora tekan mula anggere nembang mesti sarwa sing njupuk cilik marga ben mlebu ning nggon mik bathok mau. Tobong ae ya. Monggo kula lajengaken, Mas. Tata krama punika ngedohken panyendu kagunan iku kinarya ngupabuga den
kelakuan becik weh rahayuning anggo Kakiduk sautone bali maneh kakiduk sautone tanpa kempur Peseng mara semara kok mara monggo kakekne wis ngaturake tembang dan gula sakpada ya Kang Garing. Iya. Wah, kuwi dionceki luhur banget isine kepara nyata terus. Bejo kemayangan awake dhewe sak kanca ya Kang Garing lan Bagong.
bengi iki nampa pangkromatan Kadawan Mitruk ana ing Pendopo Agung Taman Budaya Jawa Tengah ingkang mapan ing Surakarta. Iya. Iki klebu bejo si Petruk marga tak itung lagi kaping pindho iki Mitruk ana ing TBSS kene. Iya. Ana ing Taman Budaya Jawa Tengah Surakarta iki lagi ping pindho iki ya, Truk. Aku acung jempol karo budidayaning para warga ingkang mengelola Taman Budaya Jawa Tengah Surakarta. Kang dadi pangarsane sapa, Truk? Pangarsa Taman Budaya kuwi Bapak Dr. Andes Sujarwo, Magister Manajemen. Ngono. Kasubag Tata Usaha Bapak Dr. Andes Wijang Jati Riyanto. Iya. Terus kasih pengembangan seni yaitu Bapak ST Wiono Eskar. Wah iya, wis sahabat karibku. Penanggung jawab pedalangan wi kadangku Kamas Wahyuwono karo Bapak Sutarman. Wah iya. Mongko saben malem Jumat Kliwon wis mapan wayangan ana ing kene iki, mula ya ora aneh yen pirsawane ya wis mapan. Iya, dasare ya radione ya wis mapan. Radio Suara Sleng FM 92,5 nyes. Karo radio Rama Sleng nyis. Nyes. Wis saben malem Jumat Kliwon disiarake sing ora iso rawuh bisa mirengke lumantar transistor dhewe-dhewe. Iya. Dasare bengi iki ya nampa pakromatan sebab karawan pepadi saka Kendal kepareng padha rawuh paring pangestu. Wah, sembah nuwun para kadang pepadi saking Kendal pareng rawuh. Tak kira ora mung Kendal tok saka Jabandara uga akeh sing padha rawuh. Iya. Dasare ya terang padang bulan. Iya. Muga-muga ora ening bom neh. Ora enek. Bisane slamet kabeh kudu melu nyelametke. Para warga kudu melu waspada lan prayitna. Iya, aja mung jagake Polri. Sepira to akeh ing Polri. Mula wajib dibiyantu melu ngamanake nentremake. Iya, Truk, heeh. Iki para kadang sing tak kanthi pengrawit saka Amardi Budaya dadi indah. Cekakane ngabdi marang nusa bangsa lan negara lumantar kagungan senine. Iya. Presidene siapa, Truk? Ana Panca Widowati. Panca 5 Widu Wiswarawati ki sugih. 5 sugih swara sing lumayan kabeh. Amin. Tak kenal tidak akan sayang tepungke, Truk. Pinggir kiwa dhewe kae asmane Ibu Rosiati. Berdomisili saiki ana Boyolali. Wis mapan, wis ana kono, wis manggrok ana kono. Ora bakal hijrah meneh. Iya. Wis kerasan ning Boyolali. Angka 2 kae Ibu Darsini saka Sragen. Iya, Pesinden Kawak. Darsini iki nderek aku wiwit cilik, wiwit isih perawan. Dhisik nguyuhe tak terke. Iya. Nek saiki ya nguyuh dhewe. Lah iya. Lajeng angka 3 menika Ibu Setyawati saking Kediri. Waduh, trah Jayabaya iki. Angka 5 Ibu Pahmiaten saking Ponorogo. Wah, iki trah warok. Iya. Senengane jatil. Iya. Wah, nek wis ngempit jaran, wah kencenge ra ilok. Kok ngempit jaran, lak jatil. Oh iya. Dene ingkang angka 5 iki warga anyar abdi. Ya wis lawas ning ya mung sok rawuh sok ora. Nek saiki wis kerep rawuhe. Alhamdulillah. Ibu Wiwit Widayati. Ki ditele DRA saiki. Waduh,
Dokter Anda elok lho, Gong. Wah, sinden yo Dokter Anda ora ampuh dudu. Ngawur kowe. Nek ra ngerti takono. Lah apa dhek ra ya Dokter Anda dudu. Dadi rondo anyaran. Iha. Duh. Wah, piye to ya? Kaya ngono kok ya diketok iki jane kurang piye. Yang kabeh iki manut karo piwulang siji pesti loro jodoh telu wahyu papat pampat lima donya ngono kae ya. Iya. Ning tak kira ya ora suwe dadi rondo. Oh iya. Kaya ngono kok. Ya didongake wae anu teklek kecemplung kaleng ya, Truk. Timbang golek alu wong balen. Moga Gusti ngijabahi. Iya. Iki mau ya tindak mrene, Reng. Sapa? Mantan garwane Mbak Wiwit Widayati. Duh. Nganggo mantan. Ya ora negake karo awake dhewe wong nyatane sing kakung ku ya grup paguyuban awake dhewe. Apa? Grup Wagon. Sapa to? Cak Dikin ora ya grup Wagon. Kuwi kembarane Glinding kuwi. Waduh, iya. Wis ketok melibat iya, mbok diaturi rene. Kang Mas Dikin. Mbok beli tas lenggah monggo ndak mriki Mas Dikin. Nah, waduh. Tibake wis eneng kene wah iya. Ora cerigis. Urusan dhewe-dhewe ya. Wilujeng dalu Mas Dikin. Nggih, wilujeng dalu Mas Petro. PDKT. Kuwi asmane lengkap Haji Muhammad Sodikin. Iya. Nggih. Niku Pripun Mas Dikin? alhamdulillah. Sae nggih. Nggih, Sehat ta? alhamdulillah. Awake dilemokke. Nek kuri ora patut. Dhisik niku bobote 120 lho kok saiki mung kari swidak. Niku pripun? Mboten napa-napa. Menapa marga oleh olahraga niku nggih? Nggih. Syukur. Kula nderek bingah. Anu nuwun sewu Mas Dikin. Dipripun? Menapa sampeyan tepang kalian waranggana ingkang tengen kula pas menika? Mas, kula nyuwun slendronipun, Mas. Bela iki. Slendro. Nggih. Monggo niki dikatokke wong wektune si omber. Ning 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 nang nang nang. Nang ning. Nung ning nung nung. Alah ndekte. Ngancer-anceri. Sinten niku? Bocah limo ayu-ayu. PDKT ini ngono sik. Lebda ing budaya, iso nembang iso nyanyi. Bocah limo sing siji seragame beda. Iki sajake anu PDKT. Wah iya. Pendekatan. Sinten? Mas Dikin, keduwuren. Wis duwe gamelan semene kok nggo gamelan dhewe. Sinten niku? Lah, sementen. Sinten niku terus? Sinten niku? Dhisik lemu iki kuru. Seneng ing seneng tetembangan utamane campur sari. Dasar bagus gandenge uleng-ulengan. Ki nyandra sapa ya, Reng? Ya awake dhewe no. Sinten niku? Isih enek. Piyantun sing kebak ilmu jare dalang kondang Keng Rama Dik Bayu Aji
Gagah dhuwur rapatek seneng wedokan. Matur sembah nuwun Kang Mas Dikin. Nggih. Lakrab itu sampun mungkur bab menika. Oh nggih, alhamdulillah. Nggih. Tasih asring dolan ten Trenggalek. Lah, bal ini tak yacok gegermu kowe. Aja gawe mala. Kok dikira tenan kuwi, wah. Nggih, mboten nggih, Mas. Niku keparut gitu. Lah nggih to. Ora sah merembuk kuwi. Nggih, ngembuk sing nglintune mawon. Lah niki malah anu, Mas Dikin. Kados pundi, Mas? Kerawan tamu saking Jakarta. Sinten menika, Mas? Ki Dalang Haji Kirnata. Nggih. Menika iki mbawur reksa kapal Tanjung Priuk, Rawuh. Pak Kirnata. Nggih. Sembah nuwun Pak Kirnata kepareng rawuh. Berkahi. Iya. Ditagih terus malam tahun baru wayangan apa ora? Surasyah kabeh ki mung gumantung karo panitia. Lah iya. Bareng Pak Kirnata iso ndalang malah diwayangi dhewe saiki. Ya seben. Kados pundi Pak Kirnata? Estu tahun baru badhe ringgitan. Oh, nggih. Estu Mak ngagem dagelan mboten? Ra. Klasik kok. Bagong wis omong to, dalang yoga sinden. Pelawak ki mung kari gemantung duwite enek apa ora. Ya. Sinten niku? Enek. Wong dalang kok ra ngejak aku. Oh, gedawanen ya. Iya no, ya kekoyan no. Nggih, menika luar biasa Mas Petro. Oh ngeten. Penonton saya hitung kurang lebih tidak kurang dari 5.000 pengunjung yang hadir di Taman Budaya Jawa Tengah. Alhamdulillah. Nggih. Menika anu kados pundi? Gusti Benawa nggih kepareng rawuh menika. Oh nggih. Wonten wingking. Wonten Jawi nggih. Anu kalih anu nyambi parkir. Oh, Dek, pangeran kok parkir. Oh, Gusti mau sampun wonten mriki Gusti Benawa. Lah nggih. Mas Dikin, nggih, sareng kula manah jebul wonten kalih Gusti Benawa menika. Lah kok kalih kados pundi? Gusti Benawa saking kraton, setunggal Gusti Benawa saking Benawa nggih wonten. Nggih. Gusti Jan Benawa saestu. Prof Dr. Panggah niku oh, nggih. Wonten. Gusti Benawa ta niku. Oh nggih, dalemipun mergi Benawa. Lah nggih ten Benawa. Sugeng dalu Prof Supanggah. Nggih. Monggo Gusti Benawa pun berkait ndak rawuh mriki monggo Gusti Benawa. Nggih. Mriki Tik. Monggo Tik rawuh mriki monggo mangan-mangan anggere kumpul. Lah nggih to. Apa ya negake karo abdine ta? Iya. Monggo lho Tik, mriki lho mumpung ra tanggapan. Menika pangarsanipun Padasuka. Padasuka itu kepanjangan dari Paguyuban Dalang Surakarta. Ngaten. Padasuka. Nggih. Inggih. Wah, menika nawala kathah sanget Mas Dikin menika wah jan. Setunggal mboko setunggal monggo dipun caosi. Nggih. Wah, menika wonten peparing Dandang Gendhis Sandiasma Ki Anom Surata Taman Budaya Surakarta. Waduh. Monggo keparenga dipun sekaraken menika wonten kalih pada. Sinten ingkang badhe nyekar? Menika saking kula Bapak Mowarta HP Jatisaba Sukoharjo. Nyuwun langgam ali-ali bawanipun Dandang kula mawi Sandiasma ingkang sampun kula aturaken. Oh menika minangka kangge bawa. Sampun wonten? Kula nyuwun supados dipun bagi setunggal putri setunggal kakung. Nggih. Monggo. Ingkang kakung Kamas Giarto. Ingkang putri Mbak Wiwit Widayati. Wah ya. Piye? Lah iya. Iki lho diwaca. Waduh. Ya sing halus to kok maringi kok ya. Alhamdulillah Gusti Benawa. Tepuk tangan untuk Gusti Benawa Bapak Ibu. Nggih. Waduh, ora negake. wonten ngajeng ingkang parkir kathah, Dik. Ayo ketak-ketahe. Paring pangestu. Jaler rumiyin apa estri rumiyin? Kula suwun ingkang kakung rumiyin. Monggo, Monggo. Mas Giarto. Neno.
kinarya pang nglipur ratri niki wis entuk ki amirsani niki wayang purwa penangsal A terus N ning pendopo TBS lajeng O aja nganti kaliru M madhep mantep ingkang esti S supados bejo mulya amur gesangipun umur gesangipun lajeng R rumeksa luhuring bangsa obah musik tansah jinangkung yang widi To tata tentrem raharjo. wah hebat tenan oleh nganggit Sampun angsal Ki Anom Surata. leres lajeng padha engko kalih monggo jeng wiwit keparengipun aturaken ya Mas Dikin monggo diminengke Mas Dikin Nggih. Sing apik ya, Bu. waduh ngapik ya Bu Jenengan ngundang kula, Bu. Lah iya. Oh, lah kok sing kono ya diundang, Bu. nek ngono uke loro Kula niki eling lek angger napa dandang gula ngenten iki. Nggih. Jaman semono nggih pisanan kenal kali Dik Wiwit niku. nggih Nggih nembang niku terus entuk 3 wulan meteng niku. wah monggo jeng pun aturaken ing padha engko kalih ta Tabu walu sampun diwiwiti disiplin kok nggih kudu jablos munggah nyang panggung iyon-uyon iya man Mike kurang cedak sithik. Dicedakke ben mbok dicekelke kowe ora crigis Putut. Mas. Piye? Jenengan kok nyedake mik sing iki mbok mikin jenengan kuwi. Wis. Aja nyandak. Apa jenengan wis ora pede? Wis. Blas. Iki wis kaya ngecat tok, Bu. aduh Alhamdulillah sampun pikantuk pinten dalem, Mas. Piye? Jarene ngecat omah. Enggak maksud iki wis ora iso apa-apa ngono lho. Ben kowe semakin cetha. Lah ya ora masalah nggo duwen-duwen ya Mas Dikin ya napa ngiduen-duen? Niki ngomong sithik ning tambah jero lho niki. Nggih duwe kencing manis kok nggih duwen-duwen. ben kita nek lanang ngono lho Bu Ketoke saiki wis sering melu Mas Anom. Terus napa? Iki brose anyar saiki. Terus Dhisik sing tak tukokke wis didol. Urung tau nukokke iki. Mas, jenengan keliru nukokne paling. Iya ya Ambuh.
Dewi Wit. Dawa. Wah, saniki kerten Ponorogo niku. Wah, jambung. Kula reyek men lah iya. Aja sengkuni ya, Mas. Ponorogo ki ora ana blas hak mbok demi Allah aku wis. Mbok modar ta aku kalau sing Ponorogo kuwi. Lek sampean karo Trenggalek cetha. SMS aku sing maca ngono. Dapurmu ora sae le. Wong jenengan teke belakang tak toco SMS. Papa sekarang di Madiun ya. Papa. Pelawake anggere goroh bosok sik kuwi lambene. Ya. Lah kancane. aku kerep nyonang SMS jenengan. Piye? Lah kae Yayang di mana? Ngono kuwi. Yayang. Kaya roh lho. Yayang lagi derep. Yayang kok derep. Monggo pola jengaken jeng. Bu Buta panggula wantae. ya ning kene iki nggone iki Gula Wentah Budaya ya ning kene iki. Milano Mbak Wiwit Mas Dikin nirak pun didamel sae to kantore TBRS niki to. Nggih. Nah niki kula menghimbau tetep kuwi kantor budaya, ora mung kantor administrasi mawon. Nggih. Kula nggih Aja nganti alih. ngemoti zaman semonten Mas Petro. Nggih. Saya itu juga dulu berkarya juga di Taman Budaya ini. Oh nggih. Rumiyin wonten naminipun Arjasura, arek Jawa Timur Surakarta. Arjasura. Menika perkumpulan saking kanca-kanca mahasiswa mahasiswi Sekolah Tinggi Seni Indonesia Surakarta. Wajib dilestarikan Arjasura menika Mas. Lah menika latihanipun nggih wonten pendopo niki. Mriki. Jadi ini betul-betul rumah kebudayaan. Leres, aja dienggo rumah liyane. Leres. Aja dienggo administrasi ini mboten prayogi, tetep rumah budaya. Nggih, ayo Dik, terus Dik. Waduh. Wah. Iya Mas Dikin. Aduh. Iya masih kok kita hambar. Hamburger. Do, ya. Nipun. Nunanu. Bareng makarati suluh para pamirsa rumangsa Oh, openono kang budaya kar. karyanipun kang para sampun suwargi Lajeng to. Tondo sungkem kawula. Wah, sembah nuwun dumateng Pak Warta sampun pareng-paring dandang kula sae sanget. Ali-ali, langgam ali-ali mengenang suwargi simbah gesang. Monggo, monggo jeng kula lajengaken ali-ali. Ali-ali.
Pilihan kumrepat biru pamriye Resulesya ingkang warni yen takon isi ati wis beresan ngono Terima kasih sembah nuwun dhateng Jeng Wiwit Widayati sampun paring aturaken langgam ali-ali. Wah, senengku kuwi lho, Truk. Mbak Wiwit kuwi nek nyekar iki seru ra berbegil lirih ning cetha. Ha iya. Marga dihayati kok, Reng. Nek wis dihayati ngono kuwi sing nyuwara dudu tutuk ning rasane. Wah, iya. Pokoke dihayati pancen ya. Tenan ya. Kaya ngono ya dipisah to ya kaya ora eman-eman. Lah iya. Menika Gusti Benawa sampun Inggih, kula nggih ngertos iki. Sugeng dalu. Wilujeng dalu, Tik. Dik, wilujeng dalu. Sugeng dalu Mas Petruk. Terus putih kabaripun, Tik? Wah, sae Mas. Sehat nggih, Tik? Nggih, alhamdulillah pangestunipun pinaringan Bagas Waras. Alhamdulillah. Nggih. Mbok lenggah mriki Tik kesan. Alah sampun wonten mriki kemawon. Mriki lho Tik. Mboten nggih nak cedak Mbak Wiwit niku kula nafsu kok. Waduh. Lek dhisik njenengan ngomong ngoten muring kula merga jek bojo kula. Nggih. Monggo lho menawi badhe ngersakaken monggo. Waduh. Lho nek umpamine enten tiyang jaler njur semerep kaya ngoten niku njur mboten duwe rasa nafsu niku ngapusi. Goroh nggih. Goroh. Goroh. Lho nafsune niku saged rena-rena. Nggih. Nggih, nafsu sing positif niku seneng piyayi kok penampilane kaya ngono. Nggih, nggih. Ya tek Lek luwes. kula niki ngaran jenengan wis ora mungkin nafsu positif mesti negatif jenengan iki Tik. Mas Dikin. Piye, Mbok? Mas Dikin. Jenengan iki rasa ndukane Gusti Benawa mung ya jenengan ki negatif kok ya dadak lho. Dados monggo sami-sami negatif. Anggere sepuh do duwe masalah dhewe-dhewe. Lah iya. Nggih Mas saestu kok. Nggih. Tambah tuwa kok saya edan kabeh. Nggih mugi-mugi diparingi eling. Nggih Mas. Wah ingkang ningali mboten mekakat Mas. Injih Luar biasa dados TBS ingkang semanten agengipun bebasan mboten nampung. Malah kala wau kula wonten ngajengan bikak anu Mas menapa menika. Dadu, buka Bikak dadu. pendaftaran. Pendaftaran. Nggih namung khusus tiang-tiang istri. pendaftaran napa niku? Nggih anu napa niku sami kepengin daftar sapa sing duwe kepengin duwe turunan dalang apik kula aturi daftar dhateng kula ngaten Mas. Waduh. Nggih. Rajak babon iya. Mboten enten sing kepengin duwe turunan dagelan apik. Mboten pun Mas. Lah sing Ampun Ding, mungkin nek turun dagelan apik mungkin tak kencing manis. Pokoke kowe iki omong apa ae, aku ora bakalan muring. Wis tak menetke artiku. Wis to, nyeken kaya apa ora masalah. Monggo terusaken, Dik. mboten. Ya janjane niki sing salah niku mboten mung Cak Dikin piyambak kok Mas. Ah, Nggih, dadi pripun, niki padha dene. nggih. Nggih, wong kados Mbak Wiwit tesih kados ngoten sapa wonge nggih Mas nggih. Nggih. Duwe bojo wis ora iso apa-apa, ya anyel ta mesine. Iki malah saya transparan. Sik, pernyataan ini perlu ada penegasan. Harus Ayo, diklarifikasi. perlu kamu sikapi. Betulkah pernyataannya Gusti Benawa? Ya enten betule enten mbotene. Nah, aku ya iso, Tik. Tegese iso nembang lho ya.
Sok iso mlaku ngalor nggih jenengane Mas. Ngalor ngetan ngulon. Heeh. Ya ngidul barang. Ya ning Trenggalek. Nggih, Mas. Wah. Awake dhewe kedah tumut bersyukur, Mas. Inggih. Nggih, amargi kala wau kala mben menika PSSI kawon malih, Mas. Kok bersyukur Malah PSSI bersyukur kalah? niku pripun? Lah nggih nek PSSI menang kan malah repot to wong nyatane malah nek menang penonton iso ora ukur do ngamuk malahan saking senenge. Nggih. Nggih. Pun kalah melih 3-2, Mas. Nggih. Mula bola-bali rak pun matur. Nggih. Kesebelasan Indonesia niku angger mungsuhe niku sing tembunge bangsa sing sajak nyeleneh aneh-aneh niku biasanya malah menang, Mas. Contohnya atas nika mungsuh Turkmenistan. Niku kalau berak mimpang, Mas. Pripun? Napa Gusti? Aku ora arep nyambung wis ngono. Nek negara kok Turkmenistan. Alah. Salah. Sing bener apa, Bu? Ya jenengan ora kena ngono kuwi, ora kena dibaleni kaya ngono kuwi lak ya ketok saru to Saru. Mas. Nggih, nyuwun pangapunten tiyang Jawi nggih saged muni ngaten, mboten mungkin saged muni Turkmenistan, mboten saged. Nggih. Wis rasa dibaleni ayo. Inggih saderengipun kalajengaken anu nggih, Mbak Wiwit Mas Dikin Gusti Benawa menika wonten awala